Kowe kok janggal aku iso omong. Kowe iso omong ya mergo diantokon aku. Mergo diparingi iso. Padha bumi iso omong ya mergo Allah maringi iso omong. Kaya Nabi Adam iso omong ya mergo diparingi Allah iso omong. Terus bedane apa kowe mbek tanah ambek. Maka nak wong wali tenan, usul tenan. Apa maksiat ya isin mbek wit ambek bumi mbek suket. Nak waras kowe. Problemnya kan sudah tidak pati waras. Lah itu sing akhirnya masalah. Tapi ini semua nanti jadi saksi. Paling enggak iki ngilangi janggalem ketika Allah nyifati bumi iso dadi napa sek. Mulane nak salat iku kesunatan pindah-pindah. Kowe aja kaya wong-wong khusyuk sing ora tau ngaji, salat men saf awal lae seksine tunggal. Mulane salat saf awal, sosani 3, seksine akeh. Kowe Mustafa ambek aku seksine akeh kula. Kula nate teng Jakarta, teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah. Cara Ka'bah takoki Mustafa tau salat bah Ka'bah. Mboten nate roh. Nak kula bah tau salat, oh nate kula sering roh bolak-balik. Mun nek ora tau ngluyur salat temu ning desa mua malah. Mulane jari ulama-ulama kesunatane salatku pindah-pindah ben seksine. Misalnya terpaksa kowe seneng saf awal ya saf awal lor, bariku kidul, bariku tengah. Pokoke pindah-pindah. Ben seksine banyak. Tapi ora aja terus biasa saf awal lae, terus sampai kluyur pindah. Mergo nak saf awal kan sitok tapi mantep. Tapi tetap jago ulama jangan ngoten nak iso iku napa? Pindah-pindah. Tapi sementing sampean ngerti gitu. Terus kula suwun sangat nak sampean kepengin tambah seneng ning Kanjeng Nabi. Niku sering maca tiba berjanji simtut dikror karena napa gitu. Di situ itu ada beberapa kalimat yang kelihatan sekali itu ada dialek. Ya ada dialek. Misalnya tiba ngelam Kanjeng Nabi kila huwa Adam loh. Kila qala Adamu bihi uniluhu a'lal marati. Terus ditakoni kila huwa Ibrahim. Qala Ibrahimu taqumu bi hujjatu ala badil asnami wal kawakib. Kila huwa Nuh qala Nuhun bi yanju minal. Nah manane ngeten. Nah temen iki biasanya macam apa? Tiba ana berjanji. Padha ora tau ning bro. Kalau akhir-akhir ini mulai sinau simtut dulu. Nah simtut kan kitab anyar. Karena nembe rasine saya talabi kan bae Habib Anis bin Alwi bin Ali. Kalau nu semua kitab madha ini juga ada. Kathah maksudnya kathah. Nggih kula sinau nih. Berarti kula ora iso nyanyi. Kula seneng nek sing nyanyi ku rugen. Dadi seneng maksudnya sing nyanyi rada jadab kan. Kula nangis mergo paham. Sing dene nangis mergo napa? Jadab toroban. Ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, saya ulang lagi, ketika para malaikat melihat Nur Muhammad, itu mereka bilang, kila huwa Adam. Apa itu Adam ya Allah? Sekolah jawab sapa Allah Ta'ala, Adamu bihi uniluhu a'lal. Ora itu Adam. Ya gara-gara Nur iku Adam tak kei uniluhu a'lal maroti, tak kasih derajat tertinggi. Nah malaikat itu ya lucu, wes salah ya jawab ya. Wes jawab Adam kan keliru. Nah ngoten Ibrahim. Ora jare pangeran, dawuhe pangeran ora pola. Dawuh sapa Ibrahimu bihi taqumu hujjatu ala badil asnami. Ora Ibrahim gara-gara Nur Muhammad itu dadi selamat, dadi pinter, iso ngalahno debat, ngalahno para penyembah napa? Berhala. Malaikate ngoten wis salah ping pindho ya. Ya ora ngoten Musa, ora Musa iku diburi. Ya nek ngoten Isa, ya ora Isa. Jadi jawab keliru bulan balen niku ya ana sanate. Dadi wis keliru bolak-balik tetep apa? Jawab. Akhirnya itu terakhir apa? Qila faman hadzal habibul ladzi albastahu kullatal waqar wa tawajjatahu bi tijanil mahabbati wal mon sakniki nyerah kula tangklet sinten toh niku. Terus Allah jawab iku Muhammad bin Abdullah. Nanti qala gua nabiyyun istakhartuhu min nu'ayyibni yamutu abuhu wa yakfuluhu amru syaki. Niku sing mati bapake terus ditanggung napa? Bapake terus ditanggung napa? Pamane. Niki penting kula aturaken sehingga kalau sampean punya tradisi seperti ini, ya wau misalnya sampean mikir mawon sing gampang-gampang. Wong darani mati mergo jasate ditinggal. Berarti kuncinya mati karena jasad ditinggal. Lalu Anda harus berpikir, lalu roh sendiri itu mati apa enggak? Enggak kan? Yang mati jasad. Ya sudah.
Nah, mulane kowe ora usah janggal nek orang mati syahid disebut ora oleh diarani napa mati. Nah, tentu Rasulullah itu sayyidus syuhada. Mulane umat ini ditunggoni Nabi sampai ila yaumil kiamat. Mulane ora ono siksa. Ora soal ono masalah kadang wong kena gempa bumi, kadang kena longsor. Itu mau 0,00 sekian persen. Ya wis biasa. Jenenge riyen nak jenenge siksa ora ngono seru kan, bumi diwalik kaum Sodom. Terus nopo? Ya pokoknya seru. Saat ini kan buatan pati seru. Sing seru kan berita nih. Jadi saat ini ora pati seru. Sing seru itu nopo? Berita. Akhirnya ora nopo. Koyo Jakarta itu dikepung pendukung Ahok. Itu jarang Jakarta ya ora nopo. Biasa wae. Saiki sing seru beritane ora kok nopo? Ora kok nopo? Faktane ya biasa. Jadi paham ya, di wong itu kudu bedakno. Wae kula suwun ben mahabbah kita ning Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kula ijazahi paling enggak redaksi yang diajarkan ke kita itu pancen assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Semuanya pakai alaika. Sama kalau sampean baca Quran ya masih kul katakan kamu Muhammad, kul katakan kamu. Kamu itu artinya hadir apa ghaib? Terus kula suwun wae dilatih. Mereka nak sampean berlatih begitu, Allah enggak akan nyiksa kita, setidaknya hati kita. Karena mungkin Allah nyiksa hati, di situ ada Quran. Ya sama. Allah akan nyiksa hati, di situ ada mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya ngeten wonten hadis, la yu'adzibu wa qalban wa al-Qur'ana. Allah ora bakal nyiksa hati sing ning jerone kok ana napa? Quran. Mergo Quran iku kalamu. Ya Quran napa? Sama nanti cari di tafsir Ibnu Katsir di Fadhailnya surat Tabarok. Quran itu kalamu itu qadim, kalamu itu sakral. Saiki wong ngidai mushaf, ngidai Quran iku murtad apa kafir? Wes saya cuma jawab sitok-sitok. Termasuk murtad adalah wong ngidai Quran niat istihza. Wes yakin ya? Kok yakin? Bon. Saiki malaikat itu ya kena konstitusi, kena aturan hukum. Ndekne ora oleh nglecehno Quran. Malaikat kok ngidai Quran ya murtad. Pemene nyadui Quran ya murtad. Kok istihza ning kalam muwah. Napa istihza? Wis rungokno iki. Hukum kok tenang, maksudnya kowe ngamai ngono. Nah, tenane hukum iki mesti tenane tak jamin. Saiki terus kowe hafal surat Tabarok. Tenggene riwayat mau Tabarok tok, ora 30 juz Tabarok tok. Wong e wedi ke pol sing hafal surat Tabarok. Bareng ning kuburan kan ketemu mungkar nakir. Mungkar nakir kena aturan, siapapun sing bedik gebuki. Prosedur napa? Bareng tiang niku badhe digebuki jaat suratul mulk, surat napa? Tabarok. Tuhaju, ana sing ngresasana tujadilu. Didang-dang. Menjelma jadi makhluk. Padahal kalamu tidak makhluk tentu. Mungkar nakir, kowe oleh merasopan. Aku iki kalamu, kowe nak gebuki wong itu kena aku. Kowe wani gebuki aku. Aku yo ora wani, kowe kalamu. Lha ora wani yo gebuki. Nah gebuki murtad kan? Wong kok gebuki Quran. Nah, kowe mungkar nakir jawab, tapi aku kena tugas nak nang beli kok kowe kon nutuki. Lah yo masalahe aku ning jero atine nek kowe gebuki wong iku kena aku kalamu, kowe wani gebuki. Yo ora wani. Bantah-bantah. Mulane iki kudu hafal surat Tabarok, terus aja lali nganti mati. Ate lali ditesik karena kira jajal waca. Jebule bulat. Tabaroka biadi. Jibril kandan gebuki kowe. Quranku kok mau karang iki. Lah dirubah-rubah berarti di walhasil akhirnya karena perdebatan ini panjang, sesuai malaikat meningin. Ya ngene-ngene, tahakamna ilallah. Sudah kita tanya Tuhan. Walhasil akhirnya malaikat sama kalam Allah tadi sowan. Karena malaikat tadi juga prosedural, kalau nak ana wong fasik kon gebuki. Tapi dekne kena aturan nak gebuki Quran itu fasik, murtad gitu. Wae masalah lah. Akhirnya sowan pangeran, Gusti, malaikat niki niku mboten sopan mbek kalamuka. Wong wonten kula kaping gebuki tiyang niku. Nak pancen kula mboten diregani kalian jenengan reso nyafaati tiyang niki. Orang yang saya ada di situ.
famhu anni min kitab. Saya lebih baik gak termasuk sangka Quran. Wis ra Quran-Quranan. Terus ya pengen aku kok ngancam aku. Ya wis akto itu kan. Wis kowe tak pek wong iku tak kekno kowe, ora tak kekno mungkar nakir. Akhirnya mungkar nakir, ya sudah itu milik kamu agak melo-melo. Ditinggal mungkar nakir. Terus dijak ning swarga. Nah, jadi hakjane andekan, ya itu logikanya gampang. Kalau orang ngidai Quran, nyadui Quran murtad, terus kamu membawa Quran ketemu mungkar nakir, dan Quran menjadi di hati kamu, sistem tubuh kamu semuanya Qurani. Tentu malaikat mungkar nakir rawarani jotosi. Masalah, nak wong ditekdir elek, itu lali sih. Mulane gede-gede ini dosa, aja ini gede-gede ini kerugian wong hafal Quran terus. An sajane kena gua andalan ngadepi mungkar nakir jebule. Itu masalah. Sing biasa semaan lah itu sampean duwe sik apal ora pas ngadepi sinten. Ngadepi sinten? Mungkar nakir. Mane jogeman apalan Quran lali. Ya carane sering semaan apa ayu nek ora ya terus dhewe atau kok ora apa ayu semaan terus gak nopo. Ya sampean dites. Krok. Lho iku nek dites mungkar nakir kula bayangno cek wani lah. Sampeyan dites pangeran. Semuni lanyala-lanyala dites. Iqra wa rabbi wa rabbi. Dadi sampeyan Allah nek ketemu ngapal Quran diwaca Iqra wa rabbi wa rabbi. Fa inna manzilataka fi akhiri suratin. Kowe maca sing tartil terus kowe kok milih derajat ning swarga sesuai akhir ayat sing mbok waca. Dikon milih. Jadi misalnya Mustafa apa-apale Innal ladzina amanu wa amilus solihati. Terus piye mesti terusno? Ora hafal deh. Sale jaza umma inta rabbim jannatun apa? Aden kowe kudu mandeg. Iku nak pancen ke dalah iso mandeg ning swarga aden. Tapi nak kalau Allah Ta'ala muna ilmal yakin satarunal jahim itu makok. Ya jahim ya. Jadi sebenarnya itu gampang pengiran itu selalah ngono lawang nasi pelek itu wis. Jadi itu pangeran. Jadi mulane kula niku seneng mbek hukum fikih. Mergo beten tentang Islam, hukum sing mirip kados kejadian teng akhirat kados hukum fikih. Yaitu tadi, kalau Quran mushaf dunia diinjek-injek itu haram. Tentu malaikat kena konstitusi haram menginjek-injek. Nah, tentu akan haram menginjek-injek orang yang membawa apa? Padahal Quran sudah menyatu di hatinya. Nanti disebut Innallaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing ning ati iku nyimpen apa? Quran. Mane kula suwun masa sing ra hafal Quran la wis minimal hafal kulhu tabarok. Apa nek? Yasin, terus nasir rondo kedunyan waqiah ngene. Waqiah. Napa? Fatihah ya. Kok nganti lali aku ya iki. Niku pinter ki ya Kang. Fatihah no. Ya siku ya cukup. Iku cukup lah. Nggo nglawan mungkar nangkir wis apa? Wah, itu malah surat paling apik malah lali. Sampean paling madhabe kalau jam dapat yang terbaik ngapain yang lain. Akhirnya hafal liyane, Bang. Curang ya. Malaikat itu akeh kan. Misalnya mungkar nakir takluk mbek Fatihah liyan. Nak 30 juz ora senjata malaikat jenis piye wae kan. Oke lah. Sangune akeh to. Tapi tenang keyakinan kula niku seneng mbek hukum fikih. Perkarane logika yang terbangun itu mirip. Yaitu tadi kalau mushaf diinjek-injek itu haram atau sampai murtad. Kemudian kita hafal Quran mungkar nakir kok ngebuki kita. Kan lucu kan. Malaikat ora tau ngaji, ngomong hafal Quran kok digebuki kan. Oh, kena konstitusi Fathul Mu'in kan masalah. Dan itu ternyata nyata. Kalau taslim tenan ketika baca di Ibnu Katsir itu. Kowe nak gebuki aku kena aku, padahal aku kalamu jare surat Tabarok nih. Terus jare malaikat masalahnya wong sing nggo kowe iku wong tukang maksiat. Aku kudu gebuki. Kowe Quran tak saya aku ning jero tetep kena. Kowe tetep nglawan pangeran gebuki. Akhirnya rawani kena. Bareng ketemu pangeran terus wae wis pek kowe wong iki. Pek terus dikawal ngantos mlebu swarga. Malaikate mirip. Jadi ora kok kalah, pokoke mirip. Sama ora usah ngrasa menang.
Kok dendam malah digoleki repot. Rasa ngerasa menang pokoke ditinggal ngono wae. Nggo golek pasal liya malah kok repot. Tapi kula niku yakin eling-eling wa maka nawahu li wa'adzibahum wa anta fihim. Allah ora nyiksa kowe kalau kamu Muhammad ada di antara mereka. Dados cara pangeran nggih, cara pangeran. Niku an'am ya, an'am niku kewan nggih. Nggih, an'am maknane kewan. Ketika difekihkan an'am nu namung khusus unta, sapi, wedhus. Ketika difekihkan karena itu nanti punya akibat hukum fikih wajib napa? Zakat nggih. Tapi kalau secara ekosistem, secara sistem hewani nggih, niku pancen kebutuhane manusia. Nggih, kebutuhane manusia nggih an'am niku. Mulane sebagian ayat diterangaken, niki rungono tenan nggih, sebagian ayat diterangaken umpama Allah walau yu'akhidhu wa hunnasa bima kasabu ma taraka ala dhuhriya min dabati walaki yu'akhiruhum ila ajalim musamma. Jadi sejauh Allah ijek nggawe kewan sing kena dipangan manusa, niku berarti Allah kepengin manusa iku jek ana kehidupan. Kula baleni malih ya, anggere jek ana dabah baru kewan napa mawon sing dadi sumber energine manusia, niku berarti Allah urung kepengin nyiksa manusa. Nah, kemudian itu menjadi masalah fikih. Nak ngono berarti kabeh kewan itu halal kecuali sing disebut Quran. Gini ku celeng. Terus ketambahan kita meyakini ketambahan mesti ini apa? Asu. Berarti berceleng asu. Tapi masalah asu itu ora disebut Quran. Nah, tapi jare wong sing seneng ngaramno asu, Pak Mubaleke sing halal asu ora disebut Quran. Dadi nek asu iku halal ditongseng perkarane gak disebut Quran, berarti sing halal lho ya oleh mergo ora disebut Quran. Jare cangkem elek lho mboten kula. Kula ra nirokno mawon. Mergo sithik-sithik kudu haram iku ngenteni disebut Quran. Jare cangkem elek. Nah, itu bukan berarti harus semua kewan itu halal. Kulo niku mboten sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kulo niku belajar halal haram mulai mazhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai mazhab paling modern. Misalnya begini, sing kulo yakini nggih. Keyakinan kulo sing mesti haram mung kulo Syafi'i nggih. Celeng, ijma nggih. Nah celeng napa? Ijma. Terus asu mendekati ijma, asu mendekati napa? Ijma. Terus fahdin niku semacam macan nggih, pokoke fahdin namrin babrin. Pokoke ngaji kados kula niku wis ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak nggih golongane macan ku nak singa niku basa Arabe asad nggih. Lah terus macan niku ana fahdin babrin namrin. Niku jenis napa? Macan, mau macan tutul, macan Sumatera, pokoknya bahasa Arabe fahdin, babrin, namrin. Mulane kira regane aku itu dosa tenan. Kula neliti hukum nu nganti wis ora anak bojo tenan. Kula ora pegatan wis apik ngoten mawon. Kula ora pegatan. Imam Sibawa nu seneng ilmu, bendina nulis kitab. Niku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibawa ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone, jebule malah dipegat. Perkarane luwih seneng kitab timbang napa? Bojo. Nek bojo kula pun kompromi dadi wis Agus aku nomor 17, sing penting aja pegat dadi nomor 17 aja pegat. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas 60 biji Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas khole bapak nu swidak biji. Nak kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumpas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu Gus kula pengen ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacana. Lah anak tamune 20 ke ya tak kei 20. Kok tak anggap nggak sanggup mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ihya niku kula gadah sekawan.
Mulai beda-beda cetakan. Ini cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu tidak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya. Sarahnya Ihya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Itu sekitar 14 juz. Ihya usbatang juz disarai 14 juz. Nanti sampai akan tahu kualitas gejolokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak. Gejolokan ilmiah ahli. Misalnya begini termasuk gejolokan. Ini gejolokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal tak haram? Pitik. Halal. Oh, seneng itu bantril ini halal. Nah. Ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong ko WC ko ngising ku jenenge minal khubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik e, mangane pitik iku apa? Taek kan? Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan ku priyayi ndi? Priyayi apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram ku pitik ta macan misalnya pertanyaan. Pitik. Lah saya iki gejolakane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Monggo ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Ndekne ora sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Sono sing nggae kok itu. Lho macan duwe taring, Gus. Kewan iku nak sing duwe taring utawa cengkeraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara keyakinan. Manuk terujukan halal. Jare cangkem-cangkem elek. Iku yo duwe cengkeraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkeraman. Artine cara walang mbok takoki. Nggih, cara walang mbok takoki. Cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane napa? Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Ora Gus maksude cengkramane sing sejenis. Lho anak sejenis bidu mbek bidulah ya ora kuat. Bidu iku kuat nak nyengkram sak ngisor. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak madorot haram, nak gak madorot halal. Nah, saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan iki. Perkara nak contone jajal tes secara medis, bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal. Mergo gizinya banyak ajur ya kena mazhab-mazhab. Mulane masalah halal haram niku hake pangeran. Kita ora tau roh sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng nanti sampean akan keweleh. Piye Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ana nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa ndak. Tapi sing jelas jenenge nglarang gak ngongkon sing perlu dieling-eling nek jenenge nglarang iku mboten apa ngongkon. Niki penting kula aturaken karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen keng kewan. Mata raka ala dzuriya napa min dabatin. Mulane suket iku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedheki. Mriki nek adarane suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? 2 tahun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 tahun. Mulai cilik nganti 2 tahun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu 1 hari mangan suket ono setengah pintal. Pinten?
Mboten suket misalnya coba yang dedek suket. Sabintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangani suket itu berapa kilo? 20.000 nggih. Nah. Saiki 20.000 ping sak wulan. 600. 600 ping setahun. Pinten? 7 juta 200. Ping 2 tahun. Ah, padha kan. Mulane kene nyepelekno suket mbek sapi larang ndi? Ya larang suket padha kan. Mergo umure 2 tahun sapi iku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pangeran wong goblok. Lho iki kok tenanan. Mulane kan ati tangkleti ilmuwan. Gus Quran hebate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Paham ya? Anna sobabnal ma'a sobba thumma syaqaqnal arda syaqqa fa ambatna fiha habba wa 'inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa hulba wa faqihata wa abba. Tak jawab ku kiai kok bintu ora karuan suket mbek sapi regane padha. Jenengan juguyon Gus, guyon mbah aku iku ulama. Dadi mikirku luwih suwe timbang kowe. Sapi 2 tahun regane piro? Dijawab, ya 14 juta Gus. Lah nek kowe makani sapi nggo suket sedina 20.000 ping mau kenake piro? 14 juta. Ada artinya nek Quran bakas wit-witan, bakas suket aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang iku bergantung suket. Nak mbok hitung nilaine padha. Aku yakin regane Mustafa mbek beras sing dipangan mulai cilik ku larang beras kok. Mustafa didol ora payu. Itu kan paham ya? Pemene saiki yatim piatu, paham ya? Iku yatim. Malah ra ono wong doyan dene. Iku pangeran. Mulane Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ana Quran sing mbok apalno jenenge Quran. Tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardi. Iku sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi arti sing diwaca ulama disebut napa bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran dadi ayat sing jelas tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa ilmu. Termasuk iku wong ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek sapi. Iku nak mbok hitung suket tok, lah nek sak banyune sak ngombene. Mulane wonten teori jari Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mek kernet. Wah rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpang lah kan tetap beli bensin kan, artinya tetap ada transaksi nopo bensin. Tapi kan supirnya rugi Gus, sing duwe bis ya rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ra numpak iku anggap ae swidak, jatah wong numpak bis swidak. Lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pengiran tetep ana transaksi. Sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ora lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Paham ya? Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mbek sing duwe bis. Iku mergo ora syukur. Tapi nek dhewe syukur ya ora bangkrut juga. Penak aja sekali-kali lu kok ora usah penumpang mlaku-mlaku. Selesai kan? Nah tapi nek dhewe pertanyaane, tapi kan gak entuk dhuwit Gus. Lah dekne nyesal nek kepengin entuk dhuwit, dekne ora sekali-kali ta. Gak payu, anggap ae mlaku-mlaku Jakarta apa? Jogja. Selesai kan? Tapi di PHK, di PHK cara majikan. Nak pangeran iso wae nyiapno pekerjaan sing luwih apik. Tetap sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah. Sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ka rahmat sitok, entuk rahmat sitok. Meleset ka rahmat sitok, entuk rahmat sitok. Misale kene omah seneng awar bojo kelon seneng. Lagi ra seneng tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng. Lali bojo ketemu apa? Kanca. Bosen kanca mulai ketemu bojo seneng.
pengen mangan seneng. Tapi nek wayahe ngising mangan yo ora enak, hasil ngising seneng. Wis manusa ngono iku. Dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh, bareng warak turu. Dlegeken wis ngono tangi seger awak seneng. Enak. Lha iku disebut bismika Allahumma ahya bismika amut. Alhamdulillah alladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzaba anil adza. Dadi ninggalno alhamdulillah iku gak iso. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ketika Kanjeng Nabi walhamdulillah tamlaul mizan. Muni alhamdulillah ngebak-ngebaki timbangan antarane langit bumi. Tapi sing lafadzno kula. Wah, perkarane roh kualitase alhamdulillah. Lah anak sing ora roh kualitase pokoke niru wae. Engko ora ana barokah dhewe. Ora ana barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran wis ngono iku disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kenapa Quran bakas suket? Mergo suket mek sapi regane. Iku nak mbok hitung 20.000 lho. Padahal kemungkinannya lebih. Jadi asli ini kira usah dol sapi, ya semua ngumpul suket 2 tahun terus buat dol, itu regane yo, wow 14 juta. Mulane konco-konco sira kelar tuku sapi, bedino ngarit wae adol suket. Engko nilainya padha mek sing rumat sapi. Lah alhamdulillah suket itu termasuk sing diharamno Kanjeng Nabi diklaim milik pribadi. Annasu mustarikuna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora iki wong aku ulama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara 3 hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Anggap, gue ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, boleh gosap. Ya ora kok kowe gasap terus, sampai kowe gasap terus. Lah ya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan. Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan. Nah itu sirine hebati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi ya biqadril hajat, ya biqadril hajat. Tapi nak misalnya ana pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin BI mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang, kula sering ditakoki, Gus nak ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek cara aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha iku hukume pangeran kok tantang hukume kiai ya bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi aja 2,5%, nah pajaknya 50% saham, pinten 50%. Kalaupun kita misalnya mlebu neraka, apa itu menghilangkan status kehambaan kita? Kita tetap butuh menghamba ning Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak orang masuk neraka terus wiridan ya Hanan, padahal sudah dikokri jahanam. Kemudian ditanya sama malaikat Jibril, coba tanya orang itu kenapa dia tetap ingat saya padahal tak siksa di neraka. Terus diparani Pak Jibril. Kenapa kamu masih muji Allah sementara kamu di neraka? Memang masalahnya apa? Pangeran tetap pangeranku, jadi tetap tak puji. Lah tapi kan dilebokno neraka, jan aku nakal lha dilebokno neraka. Tapi pangeran tetap apian. Piye? Terus Jibril matur pangeran bahwa dia jawabnya gini, terus dari pangeran, "Sekon wiridani swarga."
Tak warai ya kiat-kiat ning neraka. Lah dadi ku tulis ya. Dadi kan men pun neraka ben eling aku dijajahi Gus Bah. Tapi aku aja jam mlebu. Ngono apa kon mimpin aku istighosah neraka. Jenengan sing mimpin sembrono. Ketoke alamatku ra ning neraka sembrono ngawur iki. Tapi itu cara madzhab Syadzili memang seperti itu. Jadi kalau baleni malih mane ya sebenarnya kiai ora usah nek bayangno kudu alim alama, kudu gak tahu salah. Kudu omongan hati-hati ya ora usah alami wae. Utawa miso ya miso, wis kowe ra nabi wae. Kowe ya ora wali ra nabi miso ya pantes ae. Wong ya sesuk maklumi pancen wis raine elek cangkeme elek wong ya paling ya ora kaget apa. Engko sing diwok miso paling ya males. Wis entuk satu-satu ra sida dosa wis diwales. Kan ya ra sida dosa wis diwales. Ya wis ngono biasa wae, kaya umume wong awam wis biasa. Gak usah berlebihan. Karena ingin sempurna sudah keangkuhan. Mereka kena kepengen sempurna akhirnya ibadah mbak anggap problem. Ya mau misalnya poso Ramadan saulan, posoku ditompo ta ora ya. Kok nang wis tak lewangi lesu tak lewangi ngelak jebule ra ditompo. Akhirnya kayak nganggep ibadah itu gak ada gunanya. Bagaimana mungkin sesuatu yang kita berikan lillah tidak ada guna? Ini senajan tuh bolong loh, tidak sempur. Udah ulama-ulama yang bersiru ilallah urjan wa makasih. Jadi itu sementing melaku menuju Allah urjan halih pinjam wa makasih roh halih pecah. Dan kemana sementing menuju Allah subhanahu apapun ketiga ideal. Nah kalau sedang ingin ideal itu niati bulu-bulu sunan setengah terus kalau kepengen sholat, kepengen hormat kepengen pulang ke Fatihah bener, ruku'e bener saking hormat pulau dan jadi menurut toh, tapi kamu jangan merasa bahwa Allah mensyaratkan kita sempurna karena dari awal Allah tahu ketidaksempurnaan kita jadi gue ingin itu orang ada berapa sana saat ini gue pengen kalau urip gue pengen mau beliau kau kabudut di Pulau Roh beberapa ulama yang Afrika Kabudut itu sowan dari Masyhur Umar bin Abdul Aziz itu khalifah kelima paling soleh makanya untuk gelar Yaqo bisa Umar bin Abdul Aziz gurune Syihabuddin Asyuri gurune Imam Malik. Jadi kita kalau ngaji itu nggak bisa lepas dari sini Umar bin Abdul Aziz karena mbah gurunya Imam Malik ya. Imam Syafi'i ngaji Imam Malik ngaji Imam Zuhri, Imam Zuhri ngaji sama Umar bin Abdul Aziz selain ngaji by Imam Nafi. Karena semua ini pernah ngaji sama Ibnu Umar, Abu Hurairah dan sebagainya. Terus Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iku Umar bin Abdul Aziz itu raja pemimpin. Mestinya kan yo nyon sewu jenenge raja pemimpin kan yo wedi salah. Apa mati itu sempat wedi salah tertekan. Sesuai terus dia begitu. Kita kok ya Anda yang pernah memimpin sekian banyak orang apa tidak takut ketemu Allah? Jangan-jangan Anda salah, jangan-jangan Anda mau pelangi singkat. Memangnya saya mati itu mau kemana? Ana ila khairi majubin ilai, ana ila arhamir rahimin, ana ila khairil ghafir. Memangnya aku mati kok ketemu sapa? Ketemu zat yang selama ini sama saya baik-baik saja. Aku ketemu khairi majubin ilai, zat terbaik yang perlu dituju. Nah, semuanya kemana ke Rasul, tapi ketemu pangeran sih, ketemu zat terbaik itu aku konsusah. Raiso. Li nafsan innali nafsan sawtawako. Aku itu dua jiwa yang gampang rindu. Tentu aku rindu, be Allah rindu. Khairi madzubin ilai, zat terbaik. Ya, oke. Jadi ulama di sini, saking seneng Allah. Mereka ya nggak menafikan punya dosa, ya tidak menafikan itu. Sopo sih ora dosa kita orang. Tapi jangan sampai mergo kowe eling-eling dosa, kemudian nggak nyaman di ibadah, nggak nyaman be Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini masyhur. Neng kasafe Abdul Hasan Asyadzili. Gue asli monitori Asyadzili ya, tapi raro karpe tak terang. Abdul Hasan Asyadzili itu tahu kasaf pas dene ngapalno ayat min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati terus fakilali kemudian saya diajarkan ketika kasaf ya Ali Abdul Hasan Asyadzili punya Ali ya Ali waswasul yadkhulu baina kawfina hadid yunsika al-tawfaru al-hasan wa yudzakiruka af'alaka sayyi'ah wa yuksiru 'indaka dzata shimal wa yuqallilu 'indaka dzatal yamin hatta ya'dila bika an husni dhanni billah ila su'idhanni.
Sing darani waswas adalah kue ning dunya ditektir amin eling-eling kesalahan, eling-eling sisi negatif. Akhirnya kue reso syukur. Yunsi ke altofah al-hasanah, kamu dikasih lupa sama altofnya Allah, sifat latofahnya Allah, sifat rahmanya Allah, dan hanya diingatkan sisi-sisi negatif. Misalnya gini, kita sebagai bangsa Indonesia, wah kita ini nggak maju kayak Amerika, Eropa. Kita nih mbah-mbah jajal londo, urip ini sebiro-biro, ya orang. Tapi aku ngaji ora iso, mbah-mbah malah ra salat aneh-aneh wae. Ya orang. Mana-aneh. Mbok yo wong ra ngono. Aku Quran tapi ra layak, mbah-mbah malah mau ikra ibu iso ora qiraati ibu iso. Jadi intinya sing darani waswas adalah kamu dilupakan sisi-sisi nikmat Allah yang diberikan bagi. Misalnya kita dibujuk, aku dibujuk sayang putus be akuan. Kira-kira payu rapi. Kecelok Joko tua iku isen. Paham ya? Kalau di patah alumni kawan pulau, terus kalau dibujuk kelawan, rapi berang tahun 10 tahun lumayan di status payu rapi. Misalnya kira payu rapi malah darah ini Joko tua. Lo dudo iku isen loh. Joko tua isen dudo yo isen. Benar bujumu judet terus kok parani kok cek nemu. Alhamdulillah kan. Ini dilanangan koyo aku pantes nikah. Buat pilih meneh kok ning omah masak ambek ngompe cukup katut lanangan iki yo padahal lu ngomprak-ngompri. Alhamdulillah. Umum katut lanangan iki tenan. Bojoku jebule duwe akal ngerti nak but. Aku ra iso nafas kowe. Katut lanangan. Iya kok pinter dene. Wis ngono ae ora usah bocor-bocor. Kok pinter? Ya tetap mekat rapopo tapi mekat tak pinter udah paham ya Pak? Mekat apa? Terus wajibkan kiro kapal kasai. Coba misalnya begini, ini rumah tenang. Misalnya saat tadi kan sholat. Alhamdulillah mau sholat subuh. Ya wes, alhamdulillah mau sholat subuh. Saya ingin tanya sholat subuh. Alhamdulillah. Wah anak itu coba. Jangan sampai kita kemudian aku mau sholat subuh tapi pahali ditong-potong. Tak pangani halal atau aku udah punya potongannya salah. Berarti kamu lupa nikmat-nikmatnya mau dealing no sisi-sisi negatifnya. Itu suwe-suwe akhirnya songko kue biasa khusus dan nyaman di Allah menjadi tidak nyaman dengan Allah. Itu jenenge waswas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati. Kami mana kalau suwun pokoknya kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Sampai ini fadli Allah yang rahmati terus gue senang. Apa yang kita dapatkan jauh di atas yang mereka dapatkan. Misalnya Amerika itu juga, Donald Trump juga kemana-mana di antara pesawat dikawal, tetap mulia sujud. Subhan kene akhirat itu soal pengiran be sujud. Sementara mereka tidak pernah sujud. Artinya apa yang mereka dapatkan jauh di bawah yang kita dapatkan. Kok ditektir sujud. Nah salam Indonesia jelalatan. Mencari nafal Quran kiai kok ndelok fasilitas yang diberikan ke orang-orang kafir, ke ngomong fasik. Ku yo goblok. Di antara aturan Quran la tamuddanna ainaika ila ma matta'na bi azwajam minhum zahratal hayati dunya linatina. Kiai tenan niku kula niku sampai saking wedine bae pangeran niku angger liwat. Kula ora omahe tanggaku piye ora. Pemenang roh mobil wong. Lho kula sampe nak ndelok TV kok ada acara presiden atau menteri tak pindah bener. Bukan karena saya tuh loyal sama presiden, loyal sama NKRI, loyal sama Pancasila dia loyal. Tapi kalau delok wong kok mulyane ngono dikawal dibuka nang aku kepengin. Padahal aku wis dene mat sujud, dene mat maca Quran. Nek cara Quran jen ra oleh. Lho cara ruhin sugih numpak Alphard, aku ra wani delok. Gendut bunder munggah ning Alphard ora wani delok. Kuwatirku kepengin apa? Nak kepengin terus aku ngeluh nikmat yang sementara saya dapat. Kulo nu mboten wani tenan. Kulo nggih ditonggo kadal ana sing diumati ingkang delok ora wani. Mergo kulo pancen cara lho Kanjeng Nabi ku nate tanggane iku angon unta. Wah ki unta. Nabi mau nglirik tok mbek pangeran ora lah tamudan aku juga mendelok. Mergo sekali mbok delok pikir mung kok dunyane sakmono iki aku ora tipu. Akhire ki ngono. Ya saiki ora munah-muni saleh, munah-muni kiai nek ya wong kok enak dadi bupati, buka lawang ora tau duwe opo. Malah kadang sowan bupati jenengan ono enak napa-napa wonten lho kiai innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iku kudu disolati jenazah sedurunge mati, paham ya? Musibah itu no? Yang kita dapatkan khairun wa a'dzam, sangat lebih terhormat. Kita dikasih Allah Quran, dikasih Allah sujud, dikasih Allah beberapa nikmat sing opahe
Kok kono mau gaji dhuwit kok kepingin. Dadi dhisik ulama iku roh dunyane wong merem-merem saiki. Kabare piye kabare ing zaman-zaman akhir. Enggak maksudnya kula nak pas waras iso nglakoni tenan. Pokoke pat umat Islam yang nglakoni, nak pas Islam sing kumat ya rapati nglakoni paham ya. Tapi ini penting filosofi la tamuddanna ainaika ila ma matta'ana bi aswaja min zahratal hayat. Kula niki cerita. Kula niku ora keluarga besar Lasem, keluarga besar Kadin. Niku momen nak ketemu kiai-kiai hidup ora pati wani. Dal kula yo di santri yo duwe umat. Mboten. Kuwatir kula niku aduh kok nak ngerti kowe enake dadi Gus iku santrine akeh. Ngono tok iku ora wani. Kok ngeluh aku ngeluh kok piye muamalahku kaya pengiran. Lho cara Ruhin Mustafa kok bojone ayu terus papat. Aku ya ora wani dolan. Kok pentinge lho nesang. Apa meneh bojone ayu. Dadi Quran sampai gitu, didik Rasulullah sampai gitu. La tamuddanna ainaika ila ma mata'ana bi azwaja min zahratal hayatid. Iku mau papae itu. Kula nanti digada kakak wakil bupati. Gua anduk ora oleh, buka mobil. Kula ya rapati wani itu. Mergo aja sampai kita terus ngeluh gak nyukuri nikmat yang sedang kita dapatkan. Bojo kula termasuk keluarga kiai gede. Nak dolan teng sido kiri kula ora rapati wani itu. Dengok ora. Mergo yo wedi. Wedi. Iki lha iku jenenge didikane Allah Subhanahu wa taala. Kula gak ada kanca gus-gus gede. Kula nggih dolanan mau pendak ketemu urusan ilmu liyane. Ora kaya wong saiki senengane delok sak dhuwure terus nyok jenengan ngono enak Gus gede apa-apa gampang. Berarti kowe ora nyukuri nikmat yang diberikan ke kita. Kowe dadi wong cilik kowe enak, Gus gede tanggung jawab ya gede. Donya akeh yo hisabe akeh. Wis ditakdir kiri ra pengaruh. Sing ape dihisab apa? Malaikat meres kowe iku ora ono papane. Ya misale Allah ngisab kowe ngisab apa? Ora ono apa. Dihisab ilmune ya ora ono ilmune. Dihisab salate ora berkualitas. Aku ya apa? Tapi nek kowe sowan pangeran Gusti pokoke kula sowan dengan status hamba. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Aman tak ijazai, apal awas kan Arab. Sayyidina Ali udah diwali besar rumang tamu terus wiridan koyo kowe rapati yo. Wiridane biasa Sayyidina Ali. Wiridane itu satu kalimat. Masyhur. Kafani azzan an aku nalaka abdan. Wa kafani fakhron antaku nalaka rob antaku nali robban. Gusti kula pun entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Dadi Gusti kula teng donya ku entek mulyane wong kok dadi kawulane jenengan. Lan kula pun entek bangga kula mergo dadi pangeran jenengan. Dadi wis sak urip-uripe kok bangga mek napa pangeran. Abdul Qasim Al-Junaidi. Niku nak wiridan ya ora pati akeh, tapi dadi wali besar mok nak wiridan ngeten. Gusti, jenengan niku maringi kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Sak kula wae kok oleh eling jenengan. Anta akbar wa akbar jenengan zat sing maha luhur. Kok ngesahno kula eling jenengan. Cek apiane jenengan. Mestine jenengan ra butuh kula, dadi ra perlu eling kula ya ra perlu eling jenengan. Wong padha ra pentinge. Maksude kula niku wong ra penting cara jenengan. Akhirnya apa nanggep penting, terus buak ngoten mawon. Tapi nyatane jenengan takdir kula eling. Itu luar biasa. Akhirnya kula wong paling keren. Mergo jenengan eling-eling. Fadkuruni azkurku. Malah ulama sing mlete, malah ulama yo ono mletene, tapi wong ora paham darani sombong. Ono ulama muni ngene. Saya tahu kapan Allah menyebut nama saya. Nyongkone wong ndekne wali gedhe mergo. Masa iya wong kowe ra nabi kok eling. Qala ta'ala fadkuruni azkurkum. Dan sekarang saya ingat Allah, maka pas sekarang ini juga Allah menyebut saya. Mergo fadkuruni azkurkum. Ingatlah ke saya, maka saya akan mengingat